Ayala. Aquí está Tic. Aquí está Tic. Hazlo. Sí. Sí. Angger mak anu Mbak Nila goyang. Wis sinene malah mung ngono. Pas mak jilene no bae. Oh iya iya. Sekak ya Pak, sekak. Lah pek dhewe-dhewe. Woi, kami, woi. Tawa lemah. Ora perlu tawa lemah. Tapi nempel ora kembel lah. Coba ya Pak. Dalam Pak. Ini maksudnya ketuk gigi gue. Oh, aku nyolong aku. Aku nyolong aku. Oh, aku.